Wah. Ana dongeng entik-entik si penunggal patek nono panunggul apa dosane wani ngungkulisa sama aja di ndak kualat lah iya bener kandamu sak kepel sisih pijer dipelintir wae. Aja nganti kowe mati tanpa aran mara gage ngaku sapa jenengmu. Lek nomripatmu jerengen gobokmu. Satriya Lesan Pura Raden Setyaki ya Raden Sencaki kowe sapa? Muri saka negara Tunggul Malaya. Kesete sesembahanku Prabu Dewa Srani. Bintang samudra kang dadi aranku. Kowe nyimpangongi wa utawa nengen? Endi sing jenenge Janaka sing jarene tapa ngambang ana tengahing segara? Janji ora gelem jugar nggene tapa brata. Kelakon tak pocok janggane. Blangap-blangap paton ngucap. Cetha lamun toke teka ana kene mung waton Sulaya. Yen pancen wis gembleng lan kenceng tekadmu arep ngurak-arik tatanan. Ripalungguhan iki Setyaki gawe giri sayembara. Karepmu kena kowe nyinggol kelawan Raden Arjuna waton pinter jebol diadane Setyaki. Piye? Rada muntap lir kinetap. Upaya sinepe. Coco bang mawingo wingo wangis sugih kendel bondo wani lekan golek momongan bukunuk golek pasangan merangi tatal grajiamu maju jangkah tangan undar nergadamu ran cepat igamu nglayang nyawamu tak guroni batangmu